Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Penatua Sarwidi Haryanto saking Gereja Cenjau Kabluk Semarang, Pasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabtu Winedar dinten menika Senin 3 Agustus 2026. Sabtu Winedar menika kanthi irah-irahan nderek bingah awit gesangipun tiyang sanes. Dene dasaring pangandika saking Rom 1 ayat 8 ingkang mekaten. Luwih dhisik aku saos syukur marang Allahku marga dening Gusti Yesus Kristus ing atase kowe kabeh. Awit kabar bab pracayamu wis sumebar ing sajagat. Cariyos utawi kabar ngengingi tiyang sanes mirunggan ingkang gadah sesambetan cedhak kalian diri kita tentu badhe ndatengaken raos ingkang beda ing manah kita. Saged kemawon kita rumaos bungah lan ugi saged rumaos sedih lan sak piturutipun. Salah satunggaling bab ingkang wigati inggih punika saged raosaken bingah awit saking kawontenan prayogi ingkang dipun raosaken dening tiyang sanes. Jagat sakmangke langkung asring damel kita boten saged ningali kawontenan prayogi ingkang dipun gayuh tiyang sanes. Ananging kita langkung bingah menawi tiyang sanes ngraosaken kasisahan ing gesang. Sedherek kagungipun Gusti, bab punika perkawis ingkang wigati lan dados dasar ingkang kedah dipun tuwuhaken ing manahing tiyang pitados. Rasul Paulus ugi paring tulodo kanthi ndongaaken tiyang sanes. Pramila seratipun Rasul Paulus kagem pasmering kita Rom punika dados dasar iman kangge tiyang pitados ing wekdal sakmangke. Timbalan tumrap tiyang pitados inggih punika nuwuhaken iman kapitadosan kanthi tumindak ingkang sae. Menawi iman kapitadosan kita boten saged tuwuh ngrembaka, asilipun inggih punika kita badhe kecalan tentrem rahayu. Mugi kita saged tulodo tumindakipun Rasul Paulus sumadya nderek bingah awit gesangipun tiyang sanes ingkang sae lan prayogi. Salajengipun tansah purun ndedonga kangge kasaenaning gesangipun tiyang sanes. Kanthi mekaten kita sampun dados berkah tumrap sesami. Mengaten sabdanipun Gusti berkah dalem. Amin.